Aku arep sharing kuas Ibis Paint. Sing pertama iku kuas Land Art nyoh kode QR. Iki kuas apik banget, kasar, enek teksture, masih pucuke ndemblok tapi tetep ae apik. Oleh rating 11 saka 10 toko omahku. Ratingnya sampe 12 saking apike. Tapi kudu hati-hati lek gawe ben hasilnya iso toto. Iki contoh-contoh hasilnya nggih pen iki. Sing keloro kuas nggih shading. Jenenge shading hehe. Jane padhae karo pen fade, pen fade. Kaca iki enek hehe ne. Nyoh kode QR lek sir podo karo aku. Lek rasir yo wis ramekso. Aku mesti nggae iki. Soale cocok banget nggih shading style anime. Goresane ora kakasen koyo felty pen, uga ora kealusen koyo airbrush. Iki contoh-contoh hasilnya nggae pen iki. Dadi tertarik jajal?